kamu rada ewah. Iki suhune Hen. Dadi ngomongku rak situk ora, rak situk ora. Tumetese waspaku ora teko rasane atiku ninggalake seliramu wanita idamanku tansah katon esemu ngawe-ngawe rasane atiku ngelingake bareng lagu-lagu. Hati-hati Mas Yone joget. Ora nyono ora ngira yen ngene dadine aku kudu melu nderekake rombongan ibuku mulih ning desaku. Wekasan welengku aku nitip kembang mawar biru ope nono minongko tonggo katresnanku. Rujak bagi para tamu kepareng kunjuk dumateng keluarga agung Pamengku Gati panjenenganipun Bapak Ali Amrin sak keluarga kepareng jumeneng saking sasana Palenggahan saperlu foto kulawarga. Monggo saking keluarga temanten putri kepareng jumeneng saking sasana Palenggahan. Matur nuwun. Tumetese waspaku ora teko rasane atiku ninggalake seliramu wanita idamanku Kira-kira nek wangsul kudanan niku kanyeben apa boten nggih Pak nggih? Nggih Mas. Nek wangsul iku kudanan kanyeben mestine nggih. Weh ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Selimute siap. Sempetnya ora selimut tetangga. Lanjut ya. Wekasan welengku aku nitip kembang mawar biru. Oke
Matur nuwun salajengipun sebisa balik kunjuk saking keluarga agung Pamengku Gati.